sing alih yen wis mati rasa endang ngomong abote nyangka katresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong aja bukan doli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang karep rasa tresnaku Asik, Tiara Musik Surabaya. Bapak Gatot monggo Iya. Bangga Bapak Gatotnya insyaallah. yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong abote nyangka katresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa endang ngomong aja bukan doli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang karep rasa tresnaku Masya Allah, Umi luar biasa sekali.